Ronggeng Gunung. Kita kembali Ugi spesial kagem Pak Deku Paino, Bude Warsi. Sehat selalu. Asik. Pak Haji monggo. kangen esemu mangke Mas Es nggih. Lancir kuning dedeke apa kiring kulite rongeng ayu eseme pahit madu gelong gadong malangkung nyambang takong rikmani rasa pagi sasalai Haji Ronggeng Gunung Ganas luas Araati sapa nyawang bisa sayang Parepas ditantrem sapa lino genyo Rayena Iwana Mamaila ayo Mamaila ya Lancir kuning dadake apa kiring kulite rongeng ayu eseme pahit madu gelong gadong alangkong ngembang takong rikmani ngrasepake sasulai bablas ke kangene semu ronggeng gunung Mbak Atun. Marati sapa nyawang bisa sayang Parepas ditantrem sapa lino genyo Prayitna Iwana Kangen esemu. Bersama dengan Prima Suara. Asik. Mama Sugeng Rawuh, Mbak Wiwin, Pondok Gede bergoyang. Pak Dekatino. Asik. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane jroning batinku pengen makan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu wong bagus kembange jiwa ragaku ati kurang pikirku kodhok tengo bisa kena takut kangen sing tak rasa ning jero dodo spesial kanggo Mas Semar Mulyo esemu guyu bulan esemu ayo Bude rina wangi sing gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malilo tak endani malah mung katon ning mata lilo janjane aku wis lilo nanging ati iki kok ora bisa nampa saben wengi wayah lingsir mapan turu
batin matur nuwun Pakde. pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Wong bagus kembange jiwa ragaku aja gawe bingung rasane pikirku godhong tela bisa kena tanggo tumbuk kangen sing tak rasa ning jero dada mas tangismu guyu mulan esemu rino wangi sing gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak endani malah mung katon ning mata Lilo janjane aku wis lilo nanging ati iki kok ora bisa